Maksud kula ngeten. Lho, kenyataane sampeyan iki lho gak tahu gak mangan 3 dina. Kanjeng Nabi nate. Kanjeng Nabi mboten dahar 3 hari nate mek ngunjuk toya tok. Nuluwi soroe Kanjeng Nabi. Sedina gak tahu. Kalau saged ngomong sedina gak tahu wong lemu-lemu ngene kok. Loh, kurang makanya awak niki kurang apa sih? Kurang syukure mek ngoten tok cara kula. Wis tak dilakoni ae. Kowe nyambut gawe wae salat sing penting awak dhewe niki rumus kula mek ngoten tok. Awak dhewe karo Gusti Allah iki dilakono apik ya wis, wong menungso iki wayang. Makhluk niki wayang ngoten to. Dilakono nang apik ya wis. Ya amari ngoten. Ane manganan ya sakadare mungkin. Kula mboten percaya sampeyan iki mboten nyekel dhuwit blas iki lho mboten percaya. Nek ngomong gelek, gak dhuwit blas. Padahal nyekel moco gak dhuwit blas. 2000 ya ono rek 10.000 ya ono. Lha nyekel kan ono. Wong gak karepku iku ya sing akeh. Ya gak karepku akeh, kabeh yang pikir akeh. Kok karepe dhewe ae. Lah nek sampeyan nyekel akeh liyane lah gak umat. Ya apa. Lho niki lho perlu nika naat disadari pokoke dilakono Gusti Allah apik mangan-mangan. Nek atase rezeki sik ana mangan-mangan, nek atase umure ditakdir umur iku sik ana mangan-mangan. Lho, masih sampean sepuh gak nyambut gawe. Mangan iki mboten soal nyambut gawe kok. Kata sing sepuh-sepuh mboten nyambut gawe ya mangan kok. Lho napa? Nomor soal napa? Gak iso mlaku terus gak mangan. Mboten segoe sing teko. Monggo teng rumah sakit. Segoe sing teko. Tangane gak iso nyendok lho segoe sing budal nang ngene. Lambe napa lesan dikasane rek. Bu, lek segoe sing mlebu. Lho nek jane durung wae mati rezeki ana. Niki nuwun sewu. Lambene pun mboten iso mengap. Nek umure sik ana, sik tak golekno liwatan diinfus. Lho, mboten pun kuwatir ta. Pokoke angger dadi wong sing anu ya apa kaprahe wong duwe agama. Nek ngoten tok lho. Ngene kula balik-balik ya Allah awak iki. Nek urusan dunya ndelok ndukure, nek urusan agama, urusan akhirat kok ndelok ndisore. Lah kuwali. Kula bolak-balik ngono. Kowe kula wis anu nyambut gawe anu saiki omahe wis ditumpuk tingkat-tingkat. Omahe wis ditumpuk saiki. Kok sampean ket biyen ngene ae cak ngene. Lho nek ndelok donya kok ndelok ndukure. Nek ndelok agama kok gak ndelok ndukure lak kliru. Wong tandane tiyang slamet niku nek urusan donya ndelok ngisore terus iso syukur. Nek urusan akhirat delok ndukure terus kepingin niru. Nek nduk wong iki lho masyaallah Pak RW lho. Omahe rada ado tapi jamaah masyaallah wakas aktif. Padahal ya wis tuwe aku sing luwih enom kok gak iso ya. Kula napa kula muni ngoten. Nek sobo lho tuwek-tuwek tok. Sing enom iki remek ta ya apa? Wong luwih kuat awake. Lho mboten nyendel kenyataane ngoten kok. Wong sing nah iya dulu nggawa teken barang nang dibahas anu katene sobo. Lah sing adan ya ngono. Wis tuwek-tuwek ndelewer ngoten ya ngoten niku. Lah sing nang iki nang ndi? Jawabane Mas Mamak remek iki mang. Lho apa nek delok agama kok gak delok ndukure? Kok pikiran iki lho. Pikiran iki mek donya ae kok gak mikir akhirat. Ya apa ya? Agama ning Kumpul Jaya di RT kene iki iso maju ya. Ya apa ya? Arek-arek cili-cili sing gak ngaji dolen-dolen iso ngaji ya. Nek mboten ngoten kita tambah mati agama. Tambah gak sing urip-urip. Kok gak iku sing dipikir, kok uwe. Mboten enten pungkasane, makane kula nek sing rada kereng ngoten niku. Ampean meni kok wis seret ngene. Sampai menit nek mati ditakoni malaikat marobuka
Nek di donya gak tau mikir agama, gak tau mikir pangeran, sing dipikir awek tok. Marrobuka. Duwe. Loh, nek nun sewu, nek lesan iki muni la ilaha illallah kabeh iso. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, raditu billahi robba, kabeh iso. Sampe tak kandhani, lambe iki wujudan. Meneh iki dikunci iki, sret. Diplaster iki, sret, gak iso ngomong. Sing jawab jerone marrobuka. Wong sing dipikir duwe. Haji. Marrobuka, duwe apa? Kablek mbek malaikat. Duh, niki lho Mas. Lho ngatasi wala gak wong urip nuwun sewu ya jange mati, gak ono wong urip terus. Masih sakti nggih mati. Oh Nabi Musa ini kurang sakti apa? Loh, mboten niki terus tujuane ini mboten niki. Makane kula nek jangan wong saiki iki iku mang lho tandane slamet sing dipikir akhirat, sing dipikir agama. Nek delok wong agama ndukure kepingin niru wong iku wis muakas nang langgar aku kok gak ya. Nek delok donya delok disore sehingga iso syukur nek aku duwe sepeda motor masih tanggaku duwe mobil iko gak duwe sepeda motor sepeda pancal lumayan aku bisa syukur alhamdulillah. Sing sepeda pancal nggih ngoten aku sik lontong duwe sepeda pancal iku gak duwe sepeda nek nandi-nandi mlaku sing iso mlaku ya ngoten syukur alhamdulillah sikil kuwaras iko masih duwe motor sikile loro gak iso nandi-nandi. Loh, nek urusan donya ndelok ndisor, cek saged matur suwun teng Gusti Allah. Cek saged syukur. Ngene iki tandha selamat. Ngene kula ringkes kesimpulan kula. Wong saiki ku mikire mek ya apa urip enak, gak mikir ya apa mati enak. Wong urip iki gak langgeng, sing langgeng di kuburan. Di akhirat maksud kula. Kuburan terminal. Oh, mikiran ya apa urip enak. Kok gak mikir ya apa mati enak. Nek sampean sing dipikir iki donya ya apa urip enak, males ibadah. Gelem gak gelem ngono. Nek sing dipikir ya apa aku mati enak, insyaallah semangat ibadah. Niki sing kudu diunyer ngaji niki. Sampeyan iki mboten boten dituturi kok. Wong nek iki apik iki elek wis seru kok. Cuma mbok kok seneng mlebu juglangan ae. Kok gak milih sing apik lho. Kowe ngerti kula yakin iki apik iki elek. Malah wong wedok-wedok sing seneng ngrasani lho ya ngerti nek ngrasani ku elek. Tapi ya pancet ae Bu. Ya ngerti wong ngaji kau malah ngrungokno ya ngomel. Wong kadang ngaji ambek rasan-rasan. Iku delok gelange lho. Sing pinggire muni ala paling imitasi. Ngono. Oh, no ae bab-bab sing dikon sing gelangan kira-kira kenal. Ngono ora apa lho sing enggak. Lho niki nek mboten dilatih mikir akhirat. Nuwun sewu. Gak enak niki kula. Niki nek mboten dilatih mikir akhirat sing dipikir donya dhewe ae. Wangel matine. Mulai napa gandoli, sing gandoli iki jero. Donya niki gandoli. Nek sing dipikir akhirat mawon gampang sekarate. Lho ngene otomatis ta. Kok pun seret nemen. Dangge. Masya Allah, mestine mari poso niku nggih tambah. Tawaduke tambah konaake. Ane kadang-kadang niki nggih perlu kono dolen nang desa sing durung maju. Dolen nang rumah sakit delok wong lara. Masya Allah, cek iso matur suwun dikei waras iki larang. Lho mbak mriki ngoten pundi? Nggih sakit. Loh. Tapi sepuh, nggih mugi-mugi enak. Oh, wis mugi-mugi diparingi sarasan ya Allah. Wong waras niki lho, nek pun nuwun sewu sing pun sepuh-sepuh. Nek wis dukure 50 lah kula. Dukure 50 niki. Mboten patek enten artine. Donya. Nggih enten artine mboten patek nek dibanding awak waras. Diparingi awak waras niki
Nggih mesti ngoten, nggih pun syukur, nggih pun sugih ya.